Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Nardi Zainur Rahim ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Anwar Sugeng Triyono ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Musta'in ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Saifuddin Zuhri. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Haji Warsito ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai, para ustad wonten ing tlatah Karanglewas Kidul ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi rasa tim kawula kang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Karanglewas. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dwi Nur Wijayanto selaku camat kecamatan Karanglewas hadir kanthi langsung ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyaken. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil ugi hadir kanthi langsung dari Koramil Karanglewas beserta anggota ingkang kula hormati. Bapak Kapolsek atau yang mewakili dari sektor kecamatan Karanglewas ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pengemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa-desa Karanglewas Kidul. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sisworo selaku Kepala Desa Karanglewas Kidul beserta Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Karanglewas Kidul. Mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Karanglewas Kidul. Wabil akhos dumateng keluarga besar pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama PAC Karanglewas Ibu Nyai Hajah Surtinah, keluarga besar Ranting NU Muslimat Karanglewas Kidul Ibu Nyai Munasyarah, keluarga besar PAC Fatayat Karanglewas Sahabat Waryati, keluarga besar Ranting Fatayat Karanglewas Kidul Sahabat Daryati, keluarga besar GP Ansor MWC Kecamatan Karanglewas ugi dumateng keluarga besar Banser ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula hormati, keluarga besar Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaja Masjid Musola ugi boten sope dumateng jamaah qasidah ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Karnoto dan seluruh keluarga besar Jamaiyah Masjid Baitun Nikmah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia yang telah berkontribusi luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamaiyah Masjid Baitun Nikmah tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma.
Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur sing arep mbayari nyong panjenenganipun Bapak Haji Thoyibi saha Ibu Hajah Karsiti dan seluruh para agnia dermawan donatur. Kula nyuwun khusus doa kagem panjenenganipun Ibu Hajah Karsiti, keluarga besar Bapak Haji Thoyibi. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Hajah Karsiti tansah kaparingan saras wilujeng widodo, diangkat sedaya gerahipun, sedekahipun dinten menika kangge nolak balanari rizki kang beto manfaat maslahat ugi barokah. Allahumma wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar muslimin muslimat wonten ing tlatah Karanglewas Kidul, keluarga besar pimpinan Nahdlatul Ulama, keluarga besar pimpinan Muhammadiyah lan sedaya organisasi keislaman wonten ing tlatah Karanglewas Kidul ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan kang berdiri jumeneng ngadeg ora keduman panggonan, ingkang sami duduk lemprakan nang pekarangan nek ngantuk ora kewenangan, senajan ora keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyipel teraklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha milu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu 'alan nabi Muhammad. Ada satu ungkapan bilih al mahrumu man khurimal wasiata. Ternyata orang yang punya wasiat dan orang yang menjalankan wasiat, kedua-duanya pikantuk welas asih Gusti Allah. Dinten menika pengaosan akbar keluarga besar Madrasah Diniyah Baitun Nikmah TPQ Baitun Nikmah TK Diponegoro 165 dan seluruh keluarga besar muslimin muslimat wonten Karanglewas Kidul. Anamung sekedik dalam badai nyampeaken pilih hajat dinten menika salah satunya adalah dari sederek kula panjenengan sedaya ingkang asma Ibu Hajah Karsiti. Kala semanten kagungan pangandikan utawi ingkang dipun wastani kaulan utawi nadar. Dene kala semanten menawi badhe tindak haji kepingin sangat nanggap mumpuni. Ternyata panyuwunan niki jauh saderenge beliau tindak haji kala semanten tahun 2019 persis saderengipun corona. Berarti antuke nyuwun niki kawit 2018 lek nunggu niku sudah 6 tahun. Kawit tanggane meteng babaran sampai meteng maning. Nembe dalem saged derek sowan wonten ing Karanglewas Kidul mriki. Beliau nimbali dalem supados derek sowan teng Karanglewas Kidul bukan karena sugih, bukan karena pamer, bukan pula karena kepingin dialem, tapi ternyata laisal ghina an kasrotil ardi walakinal ghina nafsi. Kanjeng Nabi ngendikaaken sugih niku bukan dari banyaknya harta, sugih niku dudu saking tingginya pangkat, nanging sugih niku wong sing ayem atine, wong sing tentrem uripe. Sehingga ternyata Bu Hajah Karsiti ngawontenaken hajat menika njur pun pasrahaken kalian keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten Karanglewas Kidul, sehingga senajan sampun kelungse empun expired panyuwunane pun sampai kadaluarsa 6 tahun yang lalu, tapi alhamdulillah berkat keguyup rukunan dan kekompakan warga Nahdliyin wonten Karanglewas Kidul, hajat dinten menika saged tarlaksana. Tepuk tangan sepida malih kangge sedaya rencang panitia sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Saderenge kula lanjutaken sampai jam pinten mangke? Dalem
Sampai jam 1 subuh. Subhanallah. Dalam minggah jam 09 langkung 1/4. Mandap jam 1 subuh berarti ngajine 4 jam setengah. Jebule Karang Lewas Kidul wonge geragas-geragas. Ning saderenge sampai jam 1 mangke, kula nyuwun bantuan Pak Operator Sound System. Niki suarane teng setelan awal wau. Soalnya niki kalau pakai echo volumenya terlalu tinggi ngapunten benging kados niki malah mboten jelas. Monggo jangan lah niki malah jelas cetok asli suarane mumpuni leres. Kecuali sak mangke menawi solawatan sareng grup qasidah Pancasona saged mangke ngagem echo. Sakwetawis Pak Operator Sound System, jangan ada echo di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Awit pangapunten kita ngaji di tengah pemukiman, banyak gedung warga, nek ngagem echo niku malah mboten patoso jelas. Napa malih suarane kula dasare niki serak-serak berserakan. Terus pangapunten mboten ngagem echo. Matur nuwun Pak, audionya namanya audio napa niki? Ben kula promosi suarane luar biasa saya. Yanto Sound System. Tepuk tangan kangge Pak Yanto. Matur nuwun Pak Yanto Sound System. Menawi sound system kok ditanggap teng pengajian biasane mbayare mung separo tok. Soale nek full niku malah diseneni karo Pak Kiai. Matur nuwun Pak Yanto Sound System. Mugi-mugi sound systeme tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Lanjut. Ibu Hajah Karsiti pasrah kali keluarga besar Nahdlatul Ulama ken disengkuyung hajate. Bukan karena pamer, dudu sombong, dudu semugih. Lalu pertanyaannya, wong sugih kok iso nanggap mumpuni? Wong sugih niku wong sing kepripun? Sugih niku dalam belanja sehari kangge tumbas bumbon dapur, gas LPG, bayar listrik, setor arisan, nyangoni bocah sekolah, sedinten jatah belanja 300.000. Ya tengah senyumnya mencurigakan. Bu, assalamualaikum. Jatah belanja sehari 300.000 niku cukup nopo kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon Karang Lewas ki ora kena diajak kompromi. Bisane kula matur sedina 300.000 nyung lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangko tekan ngomah jatah belanjane jenengan ditambahi. Bener-bener wong wadon anggere di briefing kaya gue. Sebelah kanan nanggon pekarangan. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ra keduman snack. Mulane melurunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Ngapunten menawi jenengan ibu-ibu jatah belanja sedinten 100.000 cukup? Gari kurang. 300.000 kakean 100 kurang. Pancen wong wadon niku susah ditebak. Apa maning wong wadon-wadon kaya jenengan kaya Rika sing anggere numpak motor riting kanan belok ke kiri. 300.000 kakean 100 kurang berarti satu hari 200.000 cukup. Cukup. 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600 ki nggone ngitung kepriwe kok. 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta Yusartina. Mangarep dewek banter. Salah. 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta.
Jadi kalau ada warga Karanglewas pendapatan 1 bulan lebih dari 5 juta, niku termasuk kategori wong sugih. Contone Camat Karanglewas, Pak Camat Dwi Nur Wijayanto, apal kula. Dalam. Bu Camat Ketua Tim Penggerak PKK Kecamatan Karanglewas ugi nderek hadir matur mbanun sangat tenang. Padha-padha apal niku namung sekedar seklebat mawon. Ora tekeling-eling sudah ada hati yang sedang saya jaga. Kirane nyuar dadi bojo keloro ya milih-milih lah ya Bu. Kalau camat niku kan gaji sebulan sekitar 7 juta. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Bojone loro kayaknya kaboten lho. Tenang. Maaf nggih Pak Camat. Pak Camat menika piyantunipun. Ya Allah pantesan nganti kering tahunan kaya kowe Bu. Nah saya nggih Mat. Dan Ramil Masya Allah nggih gaji 7 juta. Tapi kan sengganteng-gantenge Dan Ramil niku gagah tapi nyilih. Motor sepeda motor nggih saged niti numpaki tapi kan bisa nganggo ora bisa adol. Tenang Pak Lurah non sewu. Menika Pak Lurah nggih. Pangapunten Pak Lurah tenang, mboten kula garapi mboten. Pak Lurah beliau nggih lurah nggih kiai menawi digarapi nggih kula kualat. Ngapunten nggih Pak Lurah sudah berapa periode? Sampun ping kalih. SK-nya nggih sudah turun tambahan 2 tahun. Tepuk tangan dulu dong kangge kebijakan pemerintah. Kami masyarakat hanya titip awak Pak Lurah. Dengan adanya masa jabatan yang ditambah, kami masyarakat namung titip pesen saestu mudah-mudahan Pak Lurah pun paringi sehat walafiat, dipun paringi pemimpin ingkang adil, lurah ingkang amanah, saged beto kemanfaatkan kangge Karanglewas Kidul Allahumma. Berarti sudah 2 periode. Iya, dari senyumnya niki pun balik modal soalnya. Non sewu. Kalau Pak Camat, Pak Ndaramil, Pak Polisi nggih kula pun paham gajinya lah. Tapi kalau Lurah Karanglewas Kidul ini agak privacy memang Pak Lurah. Tapi ya masyarakat boleh tahu dan ngerti karena kalau kepala desa kan belum PNS. Jadi kalau gaji kades niku sebulan berapa? Siap Pak Lurah ngendikan beliau sangat cinta kepada anak yatim. Jadi kalau setiap menerima gaji itu enggak dikantongin sendiri tapi langsung diberikan kepada anak yatim yaitu istrinya sendiri. Kemudian Pak Lurah manawi Pak Lurah gajinya piyambake malah mboten pirsa, tapi kan onten bengkok nggih Pak Lurah. Siap berarti Camat dan Ramil Kapolsek Lurah termasuk wong sugih. Wong sugih punya sunnah muakkadah ketika bulan Dzulhijjah nglampahi ibadah ta'abbudi. Napa niku ibadah ta'abbudi? Ibadah penghambaan diri kepada Gusti Allah. Salah satunya adalah ibadah kurban. Bener nyenti lurai kualat langsung udan nggih Bu ya. Monggo-monggo sing saged pinarak teng lebete tarub langkung nyaket malih. Pangapunten ingkang kathah Pak Lurah, Pak Ndaramil, Pak Camat, Pak Yai, mbok bilih niki wonten ibu-ibu lungguh wonten ngajeng mriki mboten masalah, tapi nyuwun izin rumiyin pangapunten ingkang kathah. Monggo-monggo ingkang sami kejawahan Pak Banser
saged nggih adik mriki pojok mriki. Nah nggih permisi dempe. Nggih monggo. Ibu pun dipersilakan kalian Pak Lurah, Pak Camat, Pak Daramil, Pak Kapolsek supados pinarak wonten ngajeng mriki. Masake ingkang wonten wingking merga kejawahan. Alhamdulillah niki dipun paringi murah saged dipun paringi nikmat jawah. Monggo Ibu jangan mepet dalan. Monggo. Ya nggih leres Pak Banser mohon izin diarahaken leres Bu Guru monggo pinarak mriki. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Bapak-bapak saged lungguh wonten mriki Pak Panitia ingkang sami jumeneng saged lungguh wonten mriki. Nanging nggih sak wontene Pak bonggang-bonggangan niki sesarengan. Monggo kali nyambut dugine jawah sinambi maca selawat sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Pak Panitia niki bapak-bapak dipun aturi pinarak mriki. Pangapunten ingkang kathah. Monggo. Nanging nggih sak wontenipun Bapak nun sewu ingkang kathah. Ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasul sareng ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasul ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi anta murtaja yauma ziham isyafa' lana ya khairal anam anta murtaja yauma ziham isyafa' lana ya khairal anam isyafa' lana isyafa' lana ya habibana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasul Nabi sholawat ya Nabi laka ya Habibu anta lil khalqi ya tabibu ludna bika ya Habibu anta lil khalqi ya tabibu isyafa' lana bada isyafa' lana bana laka syafa'ah ya Rasulullah ya Nabi ya Rasul salawat
ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi ya rasul Allahumma shalli alaihi ya nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya nabi Allahumma sholli ala Muhammad ingkang kenging toyane udan sampai deleweran banyune nganti mblopor celake mudah-mudahan dadi milu mblopor dosane mblopor penyakite diangkat sedaya kabeh sifat-sifat sing boten sae amin Allahumma niki sing kagungan hajat sedaya jamaah Masjid Baitun Nikmah ternyata ketua panitiane Pak Karnoto bareng udan mangke niki ibu-ibu nggone payungan ngucap ngundang mumpuni malah udan ketenger ge ketua panitiane Pak Karnoto kelalen orang balana sempak maring payon padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Karno karena udan ora udan kabeh kersane Gusti wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan Gusti Allah sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan gawa baro justru Jawa niki fa insyaallah dadosaken tanah karang lewas tanahe tambah makmur kan dados mirsani tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah salah satunya melihat tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah anak lasa munggah sirah mboten napa-napa niku nyeni jenenge nyeni wonten dalile niku wa asa an takrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum dadi menungso aja nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele bukti nyoto niku kloso plastik dituku regane 5.000 betul lah dituku kamu ngarep dibokongi, dijagongi, dientuti sekalian remeh banget bu, sepele banget dituku kamu ngarep dibokongi dituku ngarep dijagongi dan sepele banget gue kelasa tapi nyatane bareng udan anu bekas bokong malah munggah sirah berarti kelasane mulia mboten artinya sengit karo wong aja berlebihan karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau betul laras hari ini NU Muhammadiyah dan seluruh organisasi Islam teng Karanglewas guyub rukunya luar biasa tepuk tangan sepina malih kangge Karanglewas niki nggih matur nuwun grup qasidah fa insyaallah mangke ngiringi sampai jam 1 subuh. Niki nun sewu ingkang kathah saya sawer dulu kersane sami-sami. Alhamdulillah luar biasa. Nggih, mangke samangke kula sampaiaken nggih. Soale kan niki ngajine sampai jam 1 bengi kan ya Bu ya. Nggih mulane grup qasidah disawer dhisit ben nenggo sampai jam 1 subuh. Sing jawabi ya pinter, ora serepot-repot tapi ditampani. Jujur mawon Pak Lurah, Pak Daramil, Pak Camat, Pak Kiai dalem seneng nyawer santri. Niki santri nggih. Santri tapi mandan tua sedidik. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Sing paling penting malih diparingi istiqomah Allahumma.
Sawetawis kula lanjutaken mangke kula gandhengaken kali napa ingkang dados tujuan saking kepanitiaan. Miki lagi cerita wong sugih nglakoni sunnah muakkadah, sunnah yang dianjurkan nglakoni nglampahi kurban. Mula Dzulhijjah niki kula panjenengan sedaya saged mirsani piyayi-piyayi ingkang memang kagungan niat duwe penghambaan diri dumateng Gusti Allah, sami nyembelih lembu nyembelih mendo. Tapi saumpami ana wong sugih, sugih rawuh Pak Kapolsek dari sektor Kecamatan Karanglawas. Semoga Pak, alhamdulillah nderek seneng menawi Kapolsek niku mestine nggih protokoler, acaranya banyak dan banyak sing ditata. Nderek seneng niki Pak Babing Kamtipmas sawetawis mangke niki mewakili Pak Kapolsek. Semoga pangapunten Pak Kapolsek kula lek dugi mandang kegasiken niki. Dalem sing kegasiken apa Pak Kapolsek sing telat nih? Oh, Pak Kapolsek yang telat. Terima kasih sudah sadar diri Pak. Memang polisi hari-hari akhir-akhir ini harus banyak mawas diri. Terima kasih Pak Kapolsek, Pak AKP Sutardi. Sakmangke insyaallah tindak temeriki baloknya 3, kondur langsung mawar 1, kompol. Lanjut. Wong sugih kon padha nglakoni Aku direwangi ngucap ban ngono ki to Bu. Ben aku lek ngaji kok nganti jam 1 bengi. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Wong sugih kon padha nglakoni Bang. Ternyata kemarin ada yang bilang mumpuni aku tahun wingi wis kurban sapi. Lah masa tahun ke kurban maning yang ngapurane banget. Niki kula sing kakeyen peragat. Nggih. Ternyata nek aku tahun wingi kurban tahun siki kurban, aku ya bandane enteke akeh luar biasa. Umpamane aku wong sugih tahun ki ora kurban kepriwe ya ora apa-apa. Nanging wong sugih yang belum berkesempatan nyembelih lembu tawi mendo kangge kurban tetap disunahkan untuk ketika hari raya Idul Adha nyembelih hewan unggas peliharaan ingon-ingone dheweke. Bu sing rambi masjid Baitul Nikmah. Assalamualaikum. Ibuke kagungan gadah ingon-ingon. Gadah ingon-ingone napa? Ya cak kucing lah ya. Pantesan camat kene gering tahunan ngeye gue. Wargane ngeyel-ngeyel kebangetan banget. Ya bener sih nggone semaur, duwe ingon-ingon, duwe apa? Kucing, ya bener. Tapi kan keterangannya tadi kayak nyembelih unggas, ingon-ingon peliharaan sendiri. Berarti contohnya ayam, bebek, entrok, blengong, ya darah unggas. Tapi kan disembelih melasrai lok wong pupune be, secilike pupune mumpuni. Nyoran dengon-dengon tapi suki ora kurban, nyongki nyembelih apa mumpun. Tuku daging ayam ora ketang arah sekilo. Yang dimasak sing enak ketika hari raya Idul Adha. Radoyan daging ayam, tuku iwak laut ora ketang arah sekilo. Dimasak sing enak oleh wong-wong sugih yang belum berkurban di hari raya Idul Adha dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa serakah, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa kemaruk, menghilangkan rasa geragas, you know. Pertinyi, apakah nang Karanglewas Kidul anak wong sugih geragas? Akeh. Wong sugih geragas kue wis jarene sugih tapi ora melukur. Tapi malah ngarep-arep bagian. Ana wong kene kayak gue mangkat wonge kerudunge warna apa? Ireng. Repot-repotnya.
Kaya iki kok ngajak ngaji nganti jam 1 bengi ya Allah. Inyo ado-ado ngaji sakang Cilacap tekan kene ki nang kene nggo sawat tombal lambil leng jenengan. Mangarani nyong barangan. Udu wong Cilacap, udu sing krudung ireng, udu sing krudung ijo. Sing kono. Sor langit ado. Wis jarene sugih tapi ora melukur. Tapi malah ngarep-arep bagian. Malah kawit isuk sengaja ora masak. Wangeten banget. Anu lurae nun sewu. Pak Lurah, Pak Kiai, dalam nyun piterang Pak Lurah. Kalau wingi desa Karanglewas Kidul antuke kurban ngapunten lembune pinten mendane pinten. Subhanallah, Pak Lurah ngendikan sapine 17 wedhuse nganti ora kena detung. Berarti Karanglewas Kidul piyayine sugih alhamdulillah. Lah sing sugih ora kurban malah ngarep-arep bagian. Kawit isuk sengaja ora masak, ketungkul ngulek bumbu. Malah karo nyiap-nyiapna sunduk sate. Be malah karo ngersula. Jare lurae. Karanglewas sapine 17. Wedhuse nganti ra kena detung. Abong kebangetan nganti 4:30 sore buntute berat tekan kene. Niku jenenge wong sugih tapi nggrag. Mulane ketika wong sugih di hari raya Idul Adha kok nerima daging, itu bukan bagian daging kurban tapi sekedar bebungah utawi hadiah. Mula kenapa jenenge wong sugih? Jangankan nampak daging kurban dijual, hanya mencari keuntungan dari daging kurban saja haram hukume. Soale maaf menawi wong miskin nun sewu, wong melarat anggere bulan Dzulhijjah ketika hari raya Idul Adha kan nggone nampak bagian kurban mandanake. Ya daginge, endase, buntute, dengkile, sewelulange ben nampak. Lah yang namanya miskin kan orang duwe kulkas. Sekali-kali ngaji ceramah karo wonge dhewek mandan keras ki pancen nyong. Ulang nggih. Miskin kan gak punya kulkas. Arep dititipna maring tanggane ya ora kepena. Masa malah wong miskin gara-gara daging kurbane akeh malah dadak tuku kulkas. Dimasak sedina ora entek sedina mbeyek-mbeyek ngono. Wedhuse be 43 ngendih 48 ngendikane Pak Lurah Karanglewas Kidul. Akhirnya oleh si miskin bagiane daging kurban dijual, diuangkan, dicari kemanfaatan dan kemaslahatannya, hukumnya boleh bagi si miskin. Sing gelange selengen aja melu yes. Untuk pakane bete ikro sekupi kreditan. Perlu daging kurban wong miskin murid didol melu yes. Ulang nih, wong miskin nampak bagian daging kok terlalu banyak, dijual njur diuangkan, dicari kemaslahatannya, hukumnya boleh bagi si miskin. Sing sugih jangankan dagingnya kurban dijual, wong hanya dicari keuntungannya saja haram hukume. Umpama ge ana wong sugih geragase kebangetan. Ternyata saking geragase anu daging kurban 2021, 22, 23, 24 sengaja dintet-entet nang kulkas freezer, anar gua akan nambahi modal hajatan barang gawe. Ana wong kene kaya gue? Mangkat wonge. Rasa takon kerudunge warna apa? Ujung-ujunge nyong sing didadekna tumbal nang sampean. Tintet-entet kuwi daging kurban jebul digiling nada tibak.
sengaja arep nggo nyuguh tamu sing pada kondangan, haram hukume. Kenapa haram? Karena sudah ada niat mencari keuntungan. Lah ben ora nambahi wraget. Ki daging tekumpul-kumpulan nggo didadek nabak. Niku haram. Karena wis wonten niat mencari keuntungan. Wong maaf niki, wonten grup yasinan 40 piyayine teng daleme jenengan. Ternyata disuguhi daginge kurban dalam rangka nganti ngucap, lamen ora mawi dadak gawene cimplung, lamen ora mawi dadak gawene jajan pasar. Kilah nggo ngingget modal tek dadekna bakso nggo nyuguhi grup yasinan. Niku mun mboten pareng. Karena pun nonton niat soale wis ana niat nggo ngingget ben ora kakean modal. Niku mboten pareng. Kecuali niki saben seminggu sepisan dimasak, nggih rendang, tapi nggih keluargi mawon. Dimasak ngangge sop, kangge keluargi nambahi krewetan niku pareng. Sampai sedetail itu. Tanggung jawab wong sugih berarti kan berat. Maka kenapa hari ini ada sosialisasi donasi kangge pembangunan damel madrasah diniyah Baitun Nikmah yang ternyata sudah ada konternya teng mriki. Sebelah pun niki kontere berarti. Oke, ngapunten kula kan tiang dusun tiang kampung. Nek kula biasane pengaosane ku ken narik kotak infak mider keliling. Hari ini ada program yang luar biasa saking Nahdlatul Ulama, geniku kangge jenengan mendonasikan bagian hartane panjenengan kangge secara berkala. Karena niki ndamel mesti gedunge menapa malih teng kota. Tanah teng Karanglewas mawon tiap tahunnya pun naik harganya. Berarti sampai pembangunan barang materialnya jenengan badhe bersedekah. Niki supados panjenengan pirsa hari ini nembe sosialisasi mawon wonten Ibu Kun Maryati memberikan donasinya. Samangke Pak Camat, Grogo Sakatrok, Pak Daramil, Pak Kapolsek, Pak Lurah Barangan ya wis jelas mesti kedah istiqomah ngrogo Sakadok. Pak Lurah Sarungan berarti ora katokan. Ngapunten ya Lur. Nanti insyaallah amplopnya saya bagi 2 Pak Lurah. Nggih Pak Lurah amplope kula isine. Dan saya nggih Pak Lurah niki aja ngledeki Pak Lurah mbok kualat li udan mali malah repot. Empun terang. Jujur mawon alhamdulillah kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan. Ki nggone gue aja ngenyek. Ki ngomong temenanan kita kurang ya. Kula niku gadah kemampuan saged ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen bisa ngendhek udan. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Lah berarti angger terang kados niki nganti jam 1 temenanan. Subhanallah. Berarti ngajine 4 jam seprapat. Wonten teng mriki Kiai ceramah dawane semono. Wonten Kiai sinten? Nyong. Ya Allah ceramah 4 jam seprapat. Ngundang apa ngontrak niku? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tan sambeta manfaat masalah barokallahumma. Kembali malih wong sugih berarti tanggung jawabnya ageng nggih. Wong sugih tanggung jawabnya gede. Ana sing semaur sing nampa PKH, berarti mending nyong ya dadi wong melarat piye-piye. Ya ora. Mula wau tang awal kula ngucap ngendikane Kanjeng Nabi, sugih niku dudu saking kathahe bondo, dudu saking tingginya pangkat, tapi saking bijaksanane ati. Bu. Mula onten syariat, ada aturan. Kenapa di dalam Islam niku ana syariat? Supaya sing sugih, sing duwe ngilmu ora semakean, ora kemliti, ora kemaki. Jajal anggere mboten nonton syariat, mboten nonton aturan. Mestine wong sugih niku ya semakean. Mesti nggone ngucap wis syukur ki nyong gelem dadi donasi, contoh ke Bukun Maryati. Pamane niki, wis syukur ki nyong gelem sedekah. Nek boten nonton aturan syariat mestine wong sugih semakean. Ana maning wis syukur kenya gelem kurban, wedhus dengklang nggo kurban. Be jawabane syukur kenya gelem kurban.
Mula ana syariat, ada aturan. Sampai kurban mawon walaupun niku biayane akeh, tukune sapi, tukune wedhus yo nganggo duit, ana aturan, ada syariat. Nggih pun menika syarate wedhus sapi sing kangge kurban sehat tanpa cacat, cukup ngumur, syukur, sing ganteng tur gagah. Angger ganteng tur gagah berarti wedhus wadon ora kena nggo kurban, saged. Cuma angger wedhus wadon nggo kurban mandan angel, karena wadon kue jangankan berkorban, ngaku salah bangel banget. Mulane wedhus wadon saged nggih kurban, tapi lebih utama wedhus lanang. Soalnya angger wedhus wadon saged nggih kurban, syaratnya tambah ya sehat tanpa cacat, cukup ngumur, plus lagi ora meteng, lagi ora Lah niki sing repot tur merepotkan. Maring pasar kewan kul ki duwite nyong bisane nggo kurban tukune wedhus wadon. Ketok dalang wedhus jenengan kok ginuk-ginuk sehat temen. Ki kira-kira wedhus jenengan agi meteng apa ora? Bakule jawab, ya ngapurane ya Bu, nyono dulanangane. Ya tekan kene wis repot banget ki. Iya kul nyong ngerti sampean ki udu lanangane udu bojone, tapi kan jenenge bakul wedhus. Kira-kira yang ngerti lah serapat-serapate wedhus meteng. Pak Kaki Karno tuh giliwat. Ngemper ngajine nganti jam 1 bengi. Mendela-dela iklan iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Kaki Karno tuh. Kenapa titik lalen mikirnya? Oh iya, wedhus jenengan kira-kira mateng ngaporane wong jenengan bakule mestine paham. Insyaallah Bu, jenengan angger takon kaya nyong seneng ana pembeli kritis. Kayak gini. Insyaallah wedhus sing tekdol kiye pada wadon arep nggo kurban, saya meyakinkan insyaallah lagi ora meteng. Kenapa? Karena nyong sing ngangon barang. Kiye insyaallah wedhus lanang wedhus wadon wis tak pisah, dadi kayane lagi ora meteng. Yang kedua, nyong urung pernah weruh ki wedhus ditumpaki. Nyong yakin ki wedhus sagera meteng, yakin nyong cocok kiye. Akhirnya akadnya ijab kabule jual beli sah, dibetok kondur nggih kurban, pas hari raya disembelih, dibelek wetenge jebule ana cempene. Apa hukum kurban yang terjadi? Kurbannya tetap sah. Kenapa kurbannya tetap sah? Karena ketidaktahuan. Kan wis ikhtiar mertakonan gue. Bakule udu bojone. Mano agi ora meteng sih gue wedhuse jarene bakule. Sing bakule ya ngerti ora pernah ditumpaki. Wedhus lanang wedhus wadon dipisah, tapi tetap wetenge ana cempene. Kurbannya tetap sah. Tapi inilah yang menjadikan wedhus lanang karo wedhus wadon angger nggo kurban langkung utama wedhus lanang. Soalnya angger wedhus wadon kira-kira ki meteng orane kan minimal kudu di USG. Repot maning angger kayak kayak si pitik. Meteng orane ngendok orane bisa ditiliki dengan mudah dengan cara didul. Masalah dulek nyambung banget jenengan. Kayak si pitik mah. Niki cerita bukan jorok nggih. Nek cerita fikih ya mudah-mudahan dados ngilmu sesarengan. Amin Allahumma. Pitik bebek mentok kena didulek, ngerti ngendok kaporane. Lah ya wedhus wadon bisa didulek barang pancen. Tapi kan kita ra ngerti ya meteng orane kaya ngapa rasane. Niki lah kenang apa wedhus lanang lebih utama nggih kurban ketimbang wedhus wadon. Soalnya ngapunten ingkang kathah. Niki kala wingi sebab ada beberapa masyarakat yang rame. Salah satunya kula menangi kasus niki Pak Kiai. Kasus niki wonten Cilacap Barat. Tapi nggak usah saya sebut daerahnya. Hari ini Pak Camat, kalau seorang public figure mubalighah menyebutkan nama daerah atau menyebut nama seseorang secara langsung, yang bersangkutan kok ndak terima jurusan niki
sedikit salah mawon apa mulai zaman media sosial langsung viral nggone salah ora ical-ical. Lah pamane model-model mumpuni ketriwal kesingsal kepleset setitik mon nggone matur aduh lambene nyong bisa mlebu kerangkeng. Mula niki kula tak cerita kasus mawon. Anu ngajine sampai jam 1 bengi kan? Ya mung takon tok nyong genahna. Tertakoni be sensitif. Ada di Cilacap Barat. Lah niki kula ngaji 1 tahun kapengker. Ternyata teng lokasi niki ada sing ngendikan bahwa ada yang membolehkan kurban kambing 1 untuk atas nama sekeluarga. Ngapunten ingkang kathah, menawi sapi 1 kan untuk 7 orang, kambing 1 untuk 1 orang, dan saya untuk suamiku seorang. Jebule arep ngelawak. Maaf, ngapunten ingkang kathah. Ada yang membolehkan kurban kambing 1 atas nama sekeluarga. Akhirnya kita kaji sesarengan kali kiai kula. Usut punya usut jebule memang wonten hadis. Ning hadis niki radi dhaif. Lemah hadise. Geniku menyebutkan biyen Kanjeng Nabi pernah kurban kambing 1 di atas namakan Kanjeng Nabi, keluargane Kanjeng Nabi dan seluruh umat Islam saged nampi keberkahannya. Tapi asbabul wurudnya, sebab musabab hadis niku wonten, ternyata wekdal niku Kanjeng Nabi saweg katerjang pageblug sejenis pandemi corona lah. Sami niku paceklik tapi berkepanjangan nganti tahunan. Sampai-sampai masyarakat wong-wong sugih mboten saged metu ngomah kangge golet ma'isyah kerja nyambut gawe mboten saged gara-gara pageblug niku. Wong Kanjeng Nabi mawon garwane nggih niku Sayyidah Khadijah sugih-sugih piyai kota Mekah dijelasaken teng kitab Al-Busra fil Manaqib. Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena saking sugih Sayyidah Khadijah 2/3 kota Mekah dilansir sugih Sayyidah Khadijah mawon gara-gara pandemi pageblug di zamannya Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi tersisa kambing tinggal setunggal. Halo? Gara-gara pandemi pageblug di zamane Kanjeng Nabi tersisa kambing siji-sijine til. Siji-sijine ngajak gugupen tekan ngisor urung taltil mungkari siji-sijine tetap disembelih teng Kanjeng Nabi di hari raya Idul Adha untuk menggugurkan sunnah muakadai wong sugih nglakoni kurban. Tapi kalau hadis niku dipraktekkan teng zaman sakniki kaya kayane kirang pas. Kenapa kirang pas? Karena zaman seniki kan mboten nonton satu kampung wedhuse mungkari siji-sijine melarat kabeh miskin kabeh sedesa pun mboten nonton teng Indonesia. Nyatane teng Karanglewas Kidul tumpakane motor PCX nampa BLT. Gelange kiwa tengen nganti tekan sikut besi gelem nampani PKH. Nggih mboten? Berarti teng Indonesia pun mboten nonton wong miskin sajane. Saumpamane kok ada negara miskin kaya teng Afrika Selatan umpami ingkang kata tiang muslime jebule menawi hari raya Idul Adha jangankan ono sapi, kerbau utawi nun sewu kambing karena saking miskinnya dinten-dinten daharane mohon boten mesti. Maka sekarang ada persatuan negara muslim diantaranya Malaysia, Singapura, Indonesia niku menawi Idul Adha kirim lembu, kirim mendo tenggene Afrika Selatan nggih kurban teng mriko. Sampai-sampai kula pribadi malah pernah nampi wedhus saking Singapura, saking namanya Ustadz Nuzhan Halim. Kok saged kula gadah kenalan teng Singapura. Sedikit informasi untuk Karanglewas Kidul, dulu saya pernah ikut lomba dai teng Indosiar tahun 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Ngapunten informasi flashback sekedik, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya mumpuni Handayani.
sekali-kali pamer karo wong Karanglemas. Akhirnya gara-gara juara 1 aksi Asia, Ustadz Nusan Halim niki DM teng kula, ngapunten kula kepingin kurban teng kampungin jenengan atas nama ibu saya. Tulung kula tumbasaken wedhus. Nggih, kula tumbasaken wedhus Jawa Randung gagah ganteng. Barang kula tumbas wedhuse, kula foto, notane kula kirim teng Singapura, njur piyambake niku merupiahkan arto Singapura, njur dikirim teng kula ditransfer. Ternyata luwih artone. Kula matur, "Lho kok niki luwih duwite?" Nggih, niku sengaja saya lebihkan untuk ngurusi sak ubo rampene. Mbok tumbas kantong plastik, bayari sing sami neteli dan lain sebagainya. Malah langkung saya kados niku. Dados senajan jenengan kurban kok wedhus gembel mung setunggal, rasa mawi isin atau cilik ngati, titipaken mon teng masjid Baitun Nikmah. Ngendikan kali panitiane, "Pak panitia, kula badhe kurban wedhus setunggal atas nama anak kula bin atau binti fulan sinten. Tapi niki kula wonten arto 1, sing 50 niki kangge mbayari ingkang nyembelih kali sing jagal, lajeng niki 50 kangge tumbas kantong plastik sak gula kopi teh lah, petukon rokok nggih sing sami neteli." Malah saya kados niku. Karena hari ini maaf ngapunten, kadang ada panitia ataupun sing nyembelih ngucap, "Ki ora usah diamplopi, ora usah dibayar nganggo duit, nyengki nggone nyembelih bayar bae nganggo ndase wedhus." Dume nggone ngarep-arep bayaran ndase wedhus, nggone nyembelih gulune nganti tekan pol. Ora mung ndase segulune katut kabeh. Lah warga uli apa? Mulane sebelulangipun sebuntute bagikaken rata teng masyarakat, kersane entek kurban niku sing kurban nggih mantep, warga kabeh entuk kebagian berkah. Sampai ana syariat modele ngaten supaya wong sugih niku ora semakean. Ben wong sugih niku tertata rapi. Kaya to hari ini sosialisasi donasi pembangunan Madin Baitun Nikmah. Niki wonten konternya supaya sing maringi sekedhik ya ora isin, sing maringi kathah pun ora jumawa. Dados niki wonten konter supados kula panjenengan sedaya masyarakat anggen maringi sedekah niku berkesinambungan, mboten namung sekedar sekali sedekah narik langsung rampung bubar. Kayak contoh pami, hari ini kok ditarik infak, muter kotak keliling. Pak Camat maringi 500.000, Pak Lurah maringi 100. Gede sing 500, tapi kan Pak Camat mung sepisan tok. Lah Pak Lurah 100 tapi sing mili. Lah mili niku sing istiqomah. Diharapkan saking pembangunan Madin Baitun Nikmah istiqomah. Sebab ana pangandikan ana tastaqim tarbah, sapa wong sing istiqomah bakal urip bejo. Dene ora amin. Terlambat. Sallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil. Sepindah mali semangat. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Lamun mampu aja lali sing dinafkahi, tindak haji cukup kaping 1, maslahat tangga aja nganti lali. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Ikhram wukuf
sa'i tahalul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni tahun ngarep wajib dibaleni sareng la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jan syahdu banget menawi puji-pujian model zaman biyen nggih. Niku puji-pujian model masjid langgare tesi panggok. Mangkat ngaji sing gawa obor karo sentir. Teplok mbiyen lampu teplok niko sing puji-pujian wis kaki-kaki banget sing sarunge mentul-mentul nglinting kaya shock breaker motor pecise ben nganti karaten nieng. Lah puji-pujane jaman saniki nang masjid iku ya monggo lari-lari kan tindak teng masjid mungkin supados kita membawa nama baik nang Dotil Ulama puji-pujiane ya sing normal-normal bae lah. Nyong wingi niku pas Idul Adha pas ngasaran teng griya krungu ana puji-pujian iku Maaf ngapunten ingkang kathah. Kita ada nang Dotil Ulama di pundak kita. Jadi monggo anak-anak semangat ngaos ngaji tapi tetap diarahkan. Kersane masjid makmur, lare-lare nggih tetep manggeni masjid. Ning syaratnya adalah tiang sapu ingkang mengarahkan. Mudah-mudahan anak kita soleh-soleha kabeh. Amin Allahumma. Bu, putrane ngaji teng madrasah, sae mboten? Tapi ngapunten, senajan anak kita ngaji nang madrasah dititipaken teng pondok tapi wong tuane nggone biayani putrane ngaji dari hasil mindai patoke tanggane. Maaf niki ngapunten, boten saged dadosaken lare soleh-solehah. Mula kenapa ada konter kepingine Soibul Hajat, kepingine panitia masjid Baitun Nikmah yang memberikan donasi bener-bener tiang ingkang rezekine bersih kersane madrasah makmur. Tek tanglet nalih niki. Bu, sedekah sae napa mboten? Sae, tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wuduknya sah napa mboten? Sepenting itukah namanya wong sodako dari hasil yang bersih? Nggih. Karena kemarin kula ngaji nderek selapanane Pondok Pesantren Tegalrejo. Kula sanes alumni mriko nanging kula nderek-nderek bojone kula mirengaken selapanan tenggene Tegalrejo. Rama Kyai Haji Hanif Khudori ngendikaaken dili Allahu yarham al-mahfulah. Rama Kyai Khudori niku pernah ngendikaaken, "Nduk, ngesuk ketika kita anu ngajine nganti jam 1 bengi kan?" Ya takon troknya. Ki wis labu serius ki. Apa meneh anggar alisenya wis kirut ki. Serius banget ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Mbak Khudori ngendikaken kali putra wayah sedanten. Nduk, ngesuk nek Idul Adha, kok pondok kita Tegalrejo arep kurban, yang gone tuku sapi tuku wedhus dari duit kita pribadi keluargi. Umpamana wong sugih nitip wedhus nitip sapi kon disembelih nang kene sawetara aja ditampa disit paringaken mawon karo masjid-masjid sing urung ana hewan kurban atau dipindah maring tangga desa sing urung ana hewane kurban. Putrane tanglet, "Pak, kan tiang sugih nggih niate sae. Wong niate tabarukan ngalah barokah derek kurban teng mriki." Iya, apik, tapi kan nyong ora ngerti gue. Nggone wong sugih tuku sapi anu duit-duit apa? Apa ya pantes nyong takon. Gaweanmu apa? Kayak ngene tuku wedhus anu duit saka ngendi?
Kan ora pantes. Lah umpamane pantesana nyong ya ora ngerti kowe wong nggone tuku sapi utawa wedhus nggo kurban anu duit saka ngendi. Jajal saumpamanya ora ngerti nyong ora takon. Nah auzubillahi min dzalik nggone tuku sapi nggo kurban nang kene jebule sekang duit menang togel. Lah sapine dikurbanan nang kene sing dahar anak-anak santri bocah kene. Kuwi pertanggungjawabane nyong ora mung nang akhirat, tapi tanggung jawabe nyong karo wong tuane wali santri. Mau dititipkan nang kene mondok kon dadi bocah soleh-solehah, malah kok sampai mangan barang haram, barang ora jelas. Maka tanggung jawabe nyong gedene luar biasa. Kiai NU sekali mikir lembut niku ngantos dumugi sak monten dawane. Maka dari sini kula dados kengetan Kanjeng Nabi ngandikaken dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah, sapa wonge kebiasaan mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haram ya ora cetak, ora jelas, samar-samar, remang-remang. Contone napa niku barang samar, nemu pelem. Kok guyune jenengan ki kaya biasa nemu kayak ya Bu ya. Barang samar contoh kecil nemu pelem, nemu pelem peleme lurah sisworo. Nah punten ya Lur. Pak Lurah mah ki ben gampang nggih contoh. Nemu peleme lurah sisworo. Teng tanah bengkoke lurah sisworo. Daleme tebih tapi wonten pelem teng tanah bengkoke Pak Lurah. Njur dipundhut dititor teng jenengan, dibeto kondur tanpa nyuwun izin ikhlase Pak Lurah sisworo, jenengan sama halnya mangan barang samar. Mbok jere sapa buluran lagi ngidam. Kepingin dahar pelem sing tiba dhewek kang wit. Jenenge wong ngidam kan aneh-aneh Bu. Kadang wonten ibu-ibu njaluk foto kali kula, anu ki lah nyong ngidam anu bocah kepingin foto nyong batin wong bocah ora kenal mumpuni kok. Kon foto. Nang bocah benang weteng sing dipoto wajahe kan ora nyambung jane. Umpamine ternyata niku pelem dereng disihse Pak Lurah ingkang kagungan kok jenengan beto kondur-ndur didahar, namanya mangan barang syubhat, halal ora, haram ya ora. Kan nemu mumpuni nemu kue. Justru tanggung jawabnya kue kedawan gagang. Kenapa nganti kedawan gagang? Ya kadang-kadang Herman. Ana wong nemu setiap nemu kok nggone ngucap rezeki anak soleh. Dari sejak kapan jenenge wong saleh mangan sembarangan? Nyong Herman ki nang kono ke Herman banget. Mulane jare aturane kitab I'anatut Thalibin nemu kue malah jan justru dawa banget persyaratannya. Contoh niki, nemu dompet, aturan mbu nemu apa baik kudu dipadosi sinten sing kagungan. Contoh nemu dompet bareng ditiliki, dompetnya mboten nonton identitasnya. Akhirnya harus diumumkanlah tenggene pasar. Niku aturan saking Kanjeng Nabi. Kenapa teng peken min dereng nonton medsos, lajeng jenenge lambe-lambene wong pasar. Informasi apa begitu gampang nyebar. Niku wong pasar. Tapi hari ini ada medsos disiarakan tentang grup WhatsApp, grup Facebook. Aturannya kalau dompet niku kan tahan nganti tahunan. Durasinya ngentosi sinten ingkang kagungan niku sampai jarak 1 tahun. Setelah 1 tahun tidak ada yang ngeklaim niku kagungannya sinten, boleh isine dompet digunakan untuk kemaslahatan. Tapi tanggung jawabnya gede. Setelah 1 tahun berlalu kok sing duwe dompet ngeklaim niku dompet kagungane piyambake, maka yang menggunakan kemaslahatan wajib untuk mengembalikan. Ku serepot niku kan durasi
dangu karena dompet tahunan. Benten mali nemu barang kok durasi expirednya pendek. Contoh, bakul tahu tempene tiba. Bakul tahu tempene tiba. Siji. Jebule tukang ceramah ya gelem kecletot barang, Bu. Berarti nyongesi menungsa. Ngurung dadi malaikat, si kesingsal ketriwal ngene ngomong bakul set. Ayah, bakul tempe, tempene tiba. Lah kuwi wajar ya, Bu ya. Bakul tahu tempene tiba. Lambe. Bakul tempe, tempene tiba. Sing nemu tempe lurah siswa. Pak Lurah rong periode mah wis ayem. Ngapunten nggih Pak Lurah, niki ben masyarakat yang jenengan paham. Ngesuk tili anggere nyalon dadi maning. Sing nemu tempe lurah siswara. Lurah siswara nemu tempe. Aturane nemu tetep kali Pak Lurah disiarkan teng grup WhatsApp. Pak Lurah ngendikan, "Ki tempene sapa?" Setek tanglet kali bebu sing biasa ngurusi tempe. Maksudnya masak sayur tempe. Jenengan ngaji ya pikirannya jangan anak-anak. Bu, tempe niku durasi nganti bosok pinten dinten? 3 dinten. Oke, jan apal banget ki masalah ngurusi tempe. Nganti 3 dinten hari pertama Pak Lurah Siswara pun woro-woro. Siswara woro-woro. Ngancane miki nanggone daleme Kaki Karnoto. Terus wis kon madang. Jane kencot maning iki kok. Soale ketua panitia jan ora modal banget. Enggane nyongkon madang karo jeroan miki. Karo rempel lambarang tidak di Lombok Ijo. Alhamdulillah dadi kencot maning iki lah. Anu, tekan apa miki? Lurah siswara woro-woro teng grup WhatsApp. Hari pertama kita tempene sapa? Ora ana sing aku. Hari kedua tetap Pak Lurah berusaha memberikan pirsa teng masyarakat. Kita tempene sapa? Tetap boten wonten sing ngeklaim. Hingga akhirnya menjelang detik-detik bosoke kowe tempe. Tetap nonton sing aku. Akhirnya ketimbang mubadir oleh Pak Lurah kalian grup PKK dimasaklah niku tempe. Ketika didahar nopo halal dan itu sah. Karena nopo karena menjelang durasi expired. Ketimbang mubadir sia-sia kan dimanfaatkan. Nyatane sampai dinten ketiga mboten nonton sing ngeklaim bareng pun didahar dan niku halal dan niku sah. Hari kelima nih. Hari kelima bakule tempe ngaku angger kuwi tempene bakul tempe. Tindaklah tenggene Pak Lurah Siswara. Lurah tempene nyung gue. Lurung njaluk ikhlas sing de tempe kuasal mangan tempe lur. Pak Lurah ngendikan, lho, mboten parang kados niku. Niki pun nonton bukti, pun kula siaraken teng grup WhatsApp. Hari pertama, hari kedua sampai wingi menjelang bosok pun kula siaraken. Tapi tetep mboten nonton sing aku lan jenengan kok dinten kelima malah tindak mriki. Ora bae lur, ki nyung jaluk ganti rugi ge. Wis dipangan ya kudu dibalekna. Nun sewu, Pak Lurah Siswara tidak ada kewajiban untuk mengembalikan.
Karena memang niku wonten durasi expirednya. Nggih niku namung 3 dinten lho ketimbang mubadir. Saumpamane nun sewu basa kanae pun boten nonton manfaate wis nganti dina kelima. Saumpamane niki. Sehingga kok bakule tempe meksa kepingin ganti rugi, Pak Lurah boleh antuke ngendikan nek njaluk ganti rugi yang anake nang Blumbang. Lah nggih lho mumpung kepripun malih sih? Masa kon malah sing nemu kon ganti rugi anu barang wis arep bosok maning. Lah niki sampai nemu saja sebegitu detailnya. Kira-kira kalau jenengan dadi wong Islam bangga napa bangga? Bangga. Agama kita niku sebegitu mementingkannya apa yang masuk ke dalam perut kita. Wis iki ora usah bahas tempe maning. Bu nemu dompet, bu nemu tempe, sing jenenge nemu kok nun sewune. Jenengan tidak ada waktu untuk ngurusin niku kagungane sinten? Jare kitab I'anatul Thalibin kok ternyata kesusu arep badhe tindak kondangan umpamine utawi badhe tindak yasinan. Nemu dompet teng pinggir dalan, ndak ada waktu ngurusi, maka singkirkanlah utawi dipinggiraken teng bahu jalan. Ning antuke minggiraken teng bahu jalan, aturan teng kitab I'anatul Thalibin mboten ngagem asta, tapi ken ngagem suku samparan sikil. Kenapa kok antuke mindahken kali samparan sikil? Soale menawi mindhahe niku ngangge asta tangan, tetep tenggene akhirat niku disuwuni pertanggungjawaban. Walaupun boten dipadosi isi dompete niku kagungane sinten. Soale ternyata indra prasane tangan niku lebih kenceng ketimbang suku. Contoh pamine, mindah dompet, antuke mindah kok kali asto. Niki mesti seklebating pikir onten ngendikan, ki dening dompet antep temen ya. Ki jangan-jangan isine gepokan duit ki. Lah walaupun boten dibuka niku isine nopo, tapi ngenjang teng akhirat tetep disuwuni pertanggungjawaban. Mula kenapa jare kitab I'anatul Thalibin nemu barang kok ndak ada waktu untuk ngurusi kagungane sinten, disingkiraken ngagem suku. Sampai sebegitu pentingnya niku masalah nemu kok mboten sembarangan dahar, karena wong kebiasaan mangan barang syubhat akan menjadikan hatinya gelap. Ngendikane Kanjeng Nabi dumateng Sayyidina Ali karamallahu wajhah, jangankan mangan yang haram, mangan syubhat mawon bahayanya luar biasa. Apa meleh mangan barang haram? Ngendikane Kanjeng Nabi, wong kok kebiasaan mangan barang haram menjadikan hatinya mati. Wong atine mati, jangankan menerima kritik saran, nerima hidayah niku wis rada angel. Kenapa kok rada angel? Soale menawi wong atine wis mati, boro-boro nerima kritikan mlebu kuping tengen bablas kuping kiwe, bablas si mandan mending berarti pernah mlebu, pernah liwat. Tapi nek wong atine mati, mlebu kuping tengen mental balik maning. Soale atine mati, contone sinten? Koruptor. Lah korupsi kok 270 triliun. Lah 270 kok triliun. Wong kadang-kadang duit semiliar be kita urung pernah dan dereng nate mriksani bentukane kaya ngapa. Lah korupsi 270 triliun. Lah bareng ditangkap polisi kok mung cengar-cengir. Malah sarang heo. Aniku sing dimaksud atine mati, pirang boro ana rasa isin, pirang boro ana rasa wedi, ketakutan, merasa bersalah. Malah cengar-cengir niku gara-gara kakean mangan barang haram. Betul ngendikane Kanjeng Nabi, wong mangan barang haram atine dadi mati. Nauzubillahi min. Mula gambarane wong mangan barang haram sengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot bara api. Bu, bara api cara Cilacap bamba. Cara mriki sami wong mangan barang haram sithik apa maning akeh sengaja ataupun tidak disengaja ibarat kulit keslomot bara api utawi bamba. Tapi niki tangane kula bocak-bacek mboten keslomot bamba, ora keslomot tegesan, ora dicokot bojone barang ya ora. Niki tangane kula kebek cakaran bekas kuku ibu-ibu muslimah. Tangane kula ni
bekasnya kata sangat tinggi, tangan kanan tangan kiri. Kenapa kok bocak-bacek begini? Kadang-kadang ibu-ibu niku salaman saking kepingine grawel, tapi nggone grawil niku malah kena kulit sedaging-daginge. Kadang kelicir getih kula nggih kerasa, pas lagi nyakare nyong ya weruh wonge kaya ngapa, jane kepengin tak cakar balik jane nang nyong. Tapi yang ngerti cakar balik mesti YouTuber nggone nulis judul lang YouTube mumpuni gelut karo jamaah kan iku Bu. Cuma kadang-kadang nggih niku klicir getih kraose teng panggung. Mula asisten tase gede niku mboten namung ngisi dompet. Tapi asisten niku lho isine tas niku ana bodrek, paracetamol, Hansaplast, saestu minyak kayu putih, dom pentul, dom cantel. Saestu sampai kencur niku. Asisten niku siap kencur. Kula gadah suara serak asline memang begini. Menagi gadis perawan, ya ketminya gadis perawan nyong. Suarane bening kayak dene gadis pada umumnya. Tapi setelah kula ceramah memang suarane kula dados ngeten iki bentukane dasare serak. Sehingga ketika wong asline suarane serak, jur meriang awake panas biasane suarane ilang. Dan itu sudah berulang kali kula ngaten niku, akhirnya lantaran wasilah kencur dikunyah di mamah niku alhamdulillah Gusti Allah maringi mantun sehingga tase asisten niku isine kencur niku nanti tukul tekan seprene. Kadang-kadang ora dipangan. Lah klicire geti teng panggung kula kraosnya ya kadang nek dicakar batin ya Allah, ki jane muslimat apa trio macan. Maka kula titip pesen banget karo wong lanang-lanang karo bapak-bapak, tolong banget nggih Pak. Kalau istri Anda mau berangkat ngaji, tolong sangat nggih. Kukune pada ketoki disit. Ya Allah, saleh ngapunten, yo ngatoki kuku niku sunahe dinten Jum. Nek derek Imam Al-Ghazali menawi ngetoki kuku niku adabe disemeki. Oh disemeki napa mboten? Disarapi, dilamaki. Secara Cilacap samaki, cara mriki sami. Saleh ngapunten kula jan seneng banget angger ngaji karo wong Banyumasan, kita satu bahasa. Biasane ngaji teng Jawa Tengah Wetan, Jawa Timuran, nek teng Jawa Barat nggih ngangge Sunda sedidik, ora ketang wilujeng sumping. Hatur nuhun, tenanaon, para ajengan minimal kudu bisa bahasa Sunda ora ketang sithik sehingga nek ngaji karo wong ngapak pada dene wong ngapak niku rasane kangen terobati. Satu dialek soale. Bukan berarti kula teng Jawa Timur isin gawe ngapak niku ora. Nyangger ngapak nang Jawa Timur ora nyambung. Saestu cara Cilacap Banyumasan Bamba, cara Temanggung pun mawa. Teng Brebes Tegal Pemalang Wangwa. Niku bara api niku. Teng daerah Pekalongan Wongwo. Onten malih sing ngarani wowo barang. Dan niku satu kata saja sudah perbedaan bahasane. Kula nganggo bahasa ngapak ya ditinggal bubar. Sehingga wingi kula ngaji teng Lebeng Cilacap mriku kesugihan kula lagi bahas masalah sedekah. Ada sedekah wajib suami terhadap istri. Bagi suami yang yasir wong lanang sugih memberikan sedekah wajib kepada istrinya 1 tahun membelikan baju minimal 2 kali. Wong lanang sing mah pas-pasan 1 tahun maksimal 1 kali. Niku sedekah di luar nafkah. Dadi ki ngana Bu duit nggo tuku klambi. Niku ngaten sedekah wajib suami atau nukokna baju secara langsung nggo istri. Lah nyong terus takon karo wadon Lebeng. Wong wadon Lebeng lho tuh wong wadon kene. Nyong takon karo wadon anak. Bu, anu bapak-bapak mriki biasa numbasaken baju nggo ibune napa mboten? Lah kok ibu-ibu Lebeng pada semua lagi. Alah ngeng. Lawas banget ora krungu basa ngaeng. Krungu-krungu ki nang kesugihan wingi nyong batin ya Allah basane nyong warna-warna banget. Jane ngaeng niku artine boro-boro. Tapi saking orang ngandel nek semua Allah ngeng. Sehingga kula ketemu wong Banyumasan niku rasane seneng mlane dinten niki ngaji suana ya ora kerasa. Ana ngajine sampai jam 1 bengi kan. Dilamaki, disamaki
niki didasari dialasi kertas tisu nek badhe ngetoki kuku njur potongane kuku menika ngendikane Imam Al-Ghazali dibungkus dibuntel kali kertas tisu nggih sing samak niku wau nek wis dibuntel disamaki njur dipendem utawi dikubur jangan terbiasa tercecer apa mending disapu nek nganti disapu tercecer dibuang sembarangan ngendikane Imam Al-Ghazali kukune dadi nggo panganane setan niku sing marakake rezekine seret. Ibunya pada tulit-tulitan, oh, lah apa nampi ngerti? Ya Allah. Soalnya ngapunten, apa hubungannya ngetoki kuku kok kali rezekine seret? Kuku niku anggota badan kita. Karo anggota badane dhewek be orang ngormati, apa maning karo wong liya. Akhirnya menjadikan rezeki seret niku tidak melulu duwite angel niku mboten tapi rezeki seret niku keluargane grungsang lanang wadon senenge tukaran anake nakal-nakal diomongi rewel niku diantaranya adalah ngetoki kuku dibuang sembarangan maring awake dhewek borang hormati apa maning karo wong liya mulane kenapa anak kita onten dibangunaken madrasah diniyah mboten namung paham Qur'ane tapi ngaji kitabnya. Arane kita Nahdlatul Ulama nun sewu utawi wonten Aisyah adapun dari golongan yang lain kami dari Nahdlatul Ulama mengkaji kitab minimaliso ngaji kitab kuning supaya antara ijma dan kias gone dari Quran niku onten aturan onten tuntunan sing bener uripun niki terarah sebab ngerti ana ijma kias mergo ngaji kitab salafnya insya Allah. Ngomong-ngomong hari ini sakniki jam pinten sakniki? Jam sana ya Allah jam sana iki ngapurane banget matane nyorak picak ya Bu ya. Takoni bener-bener kok ya dan ya Allah jam 11 kurang seperempat guys. Kula wau minggat jam 09.00 langkung seperempat niki wis jam 11 kurang seperempat berarti nggone ngaji karo tengah jam insyaallah pun cukup nggih dereng nanggap dewek kula matur kali Pak Karnoto kali keluarga besar Bapak Haji Thoyibi Ibu Hajah Karsiti bilih kula niki kula nyuwun minggahe gasik mawon supaya napa supaya kula panjenengan sedaya antuke sare mboten kendalon mahalul qiyam qiyamul lail sak mangke nggih saged telaksana sing badhe salat taubat salat hajat biasa tahajud jur mujahadah sumangga mula kula suwun nek ngaos dalu niku gasik kados niki kan antuke kondur mangke mboten kendalon kan kados niku. Ya aja langsung pada kerasa kresek kaya gue lah ya Allah. Kebangetan banget ngarang Mas. Ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung ngadeg kebablasan wis mlaku ngene cincing karo ngomong la ora apa-apa nyang bali di situ anu randra guys. Ampun kondurumin awit samangke doa badhe diimami sareng-sareng kalih Pak Yai ngapunten sing kerasa kresek ya kresek semut iya nembe persiapan mbok seneke ketuker amun kondurumin amargi pengajian hari ini walaupun hajat pribadi Ibu Hajah Karsidi tapi disengkuyung sareng-sareng keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten ing Karanglewas Kidul. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat keluarga besar Baitun Nikmah. Luar biasa semangatnya. Dari penggalangan dana hari ini kami memberikan informasi sepida malih bahwa tidak hanya madin kami yang sedang dibangun, tapi teng Karanglewas Kidul wonten TK Diponegoro 165
Laras 165 niki adalah kegiatan kami dari keluarga besar Nangdiat untuk mengembangkan pendidikan tenggene Nahdlatul Ulama. Semoga anak-anak kita yang masih TK dari RA atau dari PAUD langsung pun lebetaken teng TK Diponegoro 165. Lajeng alhamdulillah dinten menika juga rencana pembangunan Madin Baitun Nikmah, maka tidak hanya hari ini saja, di lain hari jenengan kagungan artos sepintena monggo saged menghubungi saking kami keluarga besar pembangunan Baitun Nikmah Madinah pun semoga dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yusra ingkang manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yusra kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma.